Apa kuwi? Kae jenenge Cendata Cakra, Kang. Saka sapa? Saka Kanjeng Rama Dwandagni. Aku kon malingi karo kowe, Kakang. Cendata Cakra iki palingane utawa duweke Prabu Arjuna Catrabau. Aku supaya ngaturake karo kowe, Kakang. Aku elu yo, Kakang. Perkara senjata Cakra tak tampa ning kowe rasah melu. Minggat. Minggat Sukasana. Ora, Kakang, aku arep melu karo kowe, Kakang.